Jare wong Belandane? Jare wong Belanda niku loji. Oh, loji. Iya. Gudang kebakar. Loji Obong. Dibakar. Benjang rame hening zaman. Kah lebak gudang mau lamun dadi kota, lamun dadi desa aranana Luji Kobong. Sakseni wa. Sakseni. Dicatat. Loji Kobong. Hari Luji ku jare wong Belanda. Jare wong Belanda, nggih. Bakal jare wong Jawane gudang. Gudang. Kobong iku kebakar. Bakar. Karena apa? Dilakukan kula kelawan sampean. Bener. Nah, kiyen langkah kelanjutane. Mungkin wong Belanda beli bakal meneng. Ya pasti. Oh ya Kang. jelas. Disisir kula kelawan sampean. Iya pasti. Seolah-olah kula kelawan sampean lurus selamat. Ya, Ya, pasti. iya, Kang Kang. Kula pengen selamat nggih. Bakal sampean lurus selamat, yuk melayune mengalas purwa. Mengalas purwa, Kang. Ning desa Gabus. Gabus. Gabus, Kang. Iya. Iya. Tapi bagian kita laka wong Belanda aja enak lawan enak kan, Kang. Arep mendincang jare sampean aja enak lawan enak. Kita sing dalan cilik mambane, sing rumput-rumputnya, Kakang. Iya. Nah, ajak kita tungkul mlaku mengkenen, bokat. Kita bari kiasat. Oh, hari ngomong sok nyegat ulang lagi dinas, bokat karena dinas sejene. Iya. Ari kuwen mawa ya Iya. pada karone kita ki wong tas maling. Ya iya. Langka maling terang-terangan ngelek. Ya mesti nyusup. Ya bokat. Eh, sampean. Justru bisane kita menggabus rong nah ya ana perlune. Sebab ana sing setuju ning kanane ki. Iya. Aja gemek disekat dikit. Tujuannya apa, Kang, terangaken? Tujuane njaluk tulung kelawan Kakang Bagus Urang. Oh. Kakang Bagus Urang kisakin menenge ning Gabus. Ya. Gabus. Kelawan Nyi Ageng Krapyak. Hari Nyi Ageng Krapyak iku wong wadon ya. Senajan wadon aja diraguaken kemampuannya. Iya. Justru ning lebakien kita marani menggabus nganggo dalan tikus. Dalan cilik kah omongane Wasenso. Kukuan ku bener. Lamun mamba kota kita pasti kepergok. Wah, ya babak belur bisa ditangkep. Ya iya aja melang aja watir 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 ketangguhan. Justru kabeh rakyat ya, sukarelawan sing sengaja ora senenganane wong Belanda kita kompak. Aja putus sasaran, putus harapan. Merdeka, Merdeka. Merdeka, Merdeka. Selamat berjuang. Allah, kita bubar. Jalankan tugas. Rame-rame suarane Mimi April, Mimi Kevin, beli bakal lali wang selawase. Sarang Mami April, Mimi April gede. Eman, eman, eman wong seduluran. Mami asa minangkane bos daging saking anjatan. Minangkane majikan buat dewek kajalali selawase. Mama kusuma sing bebabakan jaya. Kanggo Mama Sing bayari Iis Mama Kamtarwati. Karso sing duwe desa indah desa. Mama Carso sing duwe indah desa jalali selawase. Mama Kusumai sing bebabakan jaya. Wong pamarasa pujokan badan si jenarasa pamanenga sing emani badan si jenarasa pa arasa pamani sing emani arasa kang emani. Aduh, kula kuno niburi sampeanku Nyimas Sumarni rasane pegel sing Cirebon sampean kulunga bae. Ya. Maka menuju daerah Gabus ya sampean ki. Ya, lah masih ado ya. Barangan surah rempak. Orang nempakan lunga bae. Sampean ku ya tegelan ya. Pendingin kali dingin grojogan. Mamendri memendi sarano kindre keting minangkane bos sayuran aja lari selawase. Kanggo Bunda Mama Irmi. Indri Meme Indri Nok Indri Keting. Bibi Siwen aja nganggo pegel kelawan kangelan ya piya. Senajan adoh sing Cirebon ninggalaken pondok pesantren Krapyak karena tujuannya mulia Bibi Siwen. Pengen tetilik, pengen rewang bantu ning Kakang Bagus Urang. Sekin gabus lagi perang bi. Nggih. Perange beli karo wong Jawa bi. Perange karo wong kulit putih karo wong Belanda. Mama Kusumai minangkane sede babakan jaya Sara Mama Carso sing duwe Indra Disa dewe. Dadi kula ki arep bantu perang kono. Dudu bantu perang. Oh. Sampeane bisa gulet tak bisa perang. Ya artine kah sampean kah termasuk kan arepan bantu. Rewang bantu. Rewang bantu. Iya. Perang karo wong Londo. Perange karo wong Londo, karo wong kulit putih. Lamun Bibi Siwen melu perang kayak ditembak dor. Langsung kleper. Emang ari kula mah beli bisa perang. Cuman hanya kita malah lamun anu gak bisa kamasak ora. Oh. Sara Mama Indri Meme Indri Nok Indri najalani bae Kanggo Mama Indri. Selawase. Hari wong perang kubi perlu dibantu bi. Bokat pengen minum, Oh, ya bokat pengen dahar. Oh, bener sampean. Musing tekuatiri kula mah. Apa sing diwatiri Bibi Siwen? Sing diwatiri bokat ana peluru nyasar. Cedor jasiwen ketembak. Ya aja parek-parek Bibi Siwen. Ngumpet, nusup sing adoh. Aduh ya wedi kula mah kuno Nyi Mas. Aduh. Mama sampean Fahri lagi sarang kuat, Meme ya. Fahri keding Sarang Mama Asya bos daging sangat jantan minangkane majikan tua dewe. Bibi Siwen kudu ikhlas ya piya batine. Yakin mau wis ikhlas dan setengah dalan. Pasrah karo kang kuasa. Nggih, Mangsa mati ya wong dawa umure bi. nggih. Tole wis dadi resikone kula wong Jawa, wong rakyat, membela rakyat maning kono Nah. Kang. Demi perjuangannya masyarakat gabus supaya jaya. Oh. Mama Fahri sarang Meme Fahri keding Mama Indri sarang Meme Indri Nok Indri keding Mama Aswa bos daging saking anjatan Mamaku Sumaya geding. Wis niat Bibi Siwene wis ikhlas kanggo rewang bantu. Siap. Anggone membela sampean gini kita mah. Mung bae kula mah keder gini. Sampean ki para santri ditinggal tole beli kelangan konon Kang. Ya wis permisi Bibi Siwen. Oh, wis permisi. Ya iya toh likloyong-kloyong bae. Bokat arane gawang menu senang nang saking nafsune patu kloyong be ora. Kune nafsu genang apa? Ah, ya bokat wong. Baka Bibi Siwen wis ikhlas arep rewang bantu Nggih. ning Kakang Bagus Urang. Perjuangan ora lepas kelawan pengorbanan. Bener. Cilike ning lara gedene ning pati wis diniati ya Bibi Siwen. Nggih. Eling-eling Bibi Siwen. Wong sing baik atine. Awas tekang kana ku ana wong londo wong ganteng didemeni. Bu temen gak karo wong londo wong gede dhuwur. Langsung ditembak mati kok. Aja kayak Bunda Irgi. Kula Gampang mau tiba. demene. Ah ya Bunda Irgi wis biasa. Aduh, Bibi Siwen, iya anone maya biya ning ati ning batin ya anone ma ana watire, tapi demi Kakang Bagus urang bi. Nggih. Oh. Jarang basane senajan sedulur seperguruan, sedulur sinarowedi, eman-emane wong seduluran teganing warase ora teganing larane, Bener. teganing larane ya ora teganing patine bi. Ya, iya. Kudu bebarengan ya bi ya. Yang nggih blenake dulur jablanake sampean. Ya iya, pemaningkin perang gede-gedean karo wong Londo masa kudu meneng bae bi. Nggih. Oh, enake Kakang Bagus urang ya enake kula karo Bibi Siwen. Leres. Blenake Kakang Bagus urang ya blenake Sumarni kelawan Bibi Siwen. Nggih, hari monone mah. Mumbe ngomong-ngomong kula kulungaku satu ora kana. Wis adoh. Kin kius tekang desa apa kini? Yen tekang Babakan, desa Babakan menclek. Berarti dela maning sedela maning ya menggapus. Babakan apa Jemang Darah? Babakan blok nenclek. Ko, babakan blok enclek. Eh. Sedela maning berarti separek. Parek gabuse. Jauh kok ahli rendingin gak ah? Kayak kayak mak liwat bapak bi. Durung. Durung. Eh wis keliwat sing Cirebon maningan. Iya ya bi. Pahingan gak rame-rame pun lagi perang kuno bi gage ya bi ya. Gage tekang gabus. Tapi Bibi Siwene ku pegel. Nggih liren Lelah. Kader sedela maning kono. Angen-angene durung teteg. Ya durung teteg kun maning wong arepan bantu. Masih leab-leop. Nggih. Rupane pikiran betem mentoli pucat temen si dinakian ki. Pucat kita. Buru-buru apa si dangdannya ku? Ya sampeane maning kita kudu diberi mending. Biasanya jeung sapa. Lagi takon kita jeni buri mendi. Mone marem bendrong wayang ireng bledok. Parangan. Aduh, Bibi Siwen bari liren ya. Ning kene ana Bunda Irgi, Yayang Eri. Siapa kan beli? Nokeni. Nok Eni, Nok si Kedung Eni Jati. Geding, Nok Wawas. Ana maning Nok Wawas sing duwe kunir. Bunda Ratno, Ayah Ratno sing duwe Jepang. Kanggo tuan rumah. Siapa je? Nyonya Prigeli tuan rumah, bapak tuan rumah, ya Mang Dara sing wis werumah. Iya, Dara bae sing sering kenalan. Mang Dara mah akeh kenalane. Bapak Daspano. Oh, ya Bapak beli kuno Daspan. Bapak Daspan. Iya. Bapak Daspan sing duwe hajat. Bi, ambraja pegel mampir bayu bining warung cetol yuk. Ning kamplong. Ning Ning tuang kamplong kah? Iya. Iya, cetol mah. Yuk. Ayo. Kanggo Kang Eeng sing duwe rias sing batur. Bunda Haji Warme Geding. Yayang Japong, Yayang Depi. Mimi Siska sing duwe warung gatur. Sing duwe toko gatur. Nok Nok En. Kanggo Mama Iis nok. Mama Iis. Iya Kang Tarwati. Kanggo Nok Kaila sing gatur. Nok Tesa, Mama Tesa calon tuan rumah. Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah. Kanggo Nokeni Bunda Irgi. Ning tinggi tanggul kali Prawa anane Bunda Irgi lor kidul dalan ning arep Nok Eni tempat hiburan nang kuwi lagi demenan. Nang ongkos nok. Bunda Wulan, Bunda Arif, Kang Carda yang punya Taiwan, Kang Carda. Alasan Kang Carda arep nyedot banyu Kang Carda. Kang Carda sayang, Kang Carda iman bos Taiwan. Kang Carda, Kang Carda, Kang Carda manis sing duwe Taiwan. Kang Carda, Kang Carda. Babakan Kang Cardasaya, Kang Ali wong Babakan, Kang Ali wong Babakan, Kang Cardas sing duwe Taiwan. Mangga, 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 mangga. Mama tuan rumah. Mama Irgi. Mimi tuan rumah. Kanggo sinten, bapak sing joget? Senang Ripi, senang Ripi. Gue lagi Mana bayar? mampu alkohol. Ini Irgi. Ini Irgi. Kerjane mung Ini Irgi. nyekek botol. Mimi Kunta sayang. Kue tuku niku. Mimi Kunta paling eman. Mimi Pakre. Kanggo Kang Wari. Pahri. Sing Duroko Suko. Mimi Pahri, Mimi Pahri. Bunda Irgi. Bunda Irgi, Bunda Irgi. Sing gawe larane ati nok Eni sayang. Majikan nom sing duwe stasiun, majikan nom, majikan nom sing duwe stasiun, majikan nom. Senang Rifki, senang Rifki. Kanggo Bunda Irgi. Alasan senang Rifki arep nyedot banyu. Kanggo Mama Majikan nom. Iis, Kang Sarwati. Nyatane majikan nom. Jangan berbanyak kalah. Kang selingkuh buktine. Lah. Kula sing weruh Rifki ning dompet ana fotone wong ayu. Mama Rehan, Mama Rehan, Mama Rehan, Mama Rehan. Mimi Rip Rip Rifki, Mimi Rifki, Mimi Rifki sayang. Mimi Kevin, Mimi Kevin terus, Mimi Kevin, Mimi Kevin, Mimi Mimi Pahri, Mimi Pahri, Mimi Pahri, Mimi Pahri, Mimi Kevin. Kowe lagi nyentuh alkohol. Kerjane majikan nom mung nyekek botol sing di stasiun, nongkronge ning warung beton. Majikan nom. Bunda Irgi. Bunda Irgi, Nok Eni, Nok Wawas, Yayang Eri. Nok Wawa. Mangga, Pak. Ayo makan bae. Mimi Lintang, Mimi Lintang sing gawe larane ngati. Kerjane mung bohongi rarati. Mama Rena lagi emong disalahi. Mama Kevin, Mimi Kevin, Mama Kevin. Alasan Mama Kevin arep nyedot banyu. Kanggo Bunda Irgi. Mimi siapa kana? Nyatane Mimi Pahri kakang selingkuh. Mimi Pahri, Mimi Pahri sayang. Majikan enom sing duwe stasiun. Mama Edo majikan tua paling sayang. Mama Edo majikan tua, Mama Edo majikan tua, Mama Edo. Pilip ya dikepel baik tiba sekitarnya. Mama Edo, Mama Edo, Mama Edo majikan tua. Eman ning Bunda Irgi. Udah Nok belanjane Eni. Anake ningan. Alhamdulillah. Oleh sangu ya. Iya, oleh genang tuku es. Ayo danok ah. Matur Masih ado kesuwun. Jagate. Bi. Oli beli. Sing Oh, Bunda iya. Irgi wis Sing ngupai Bunda durung. Irgi wis ningan Nok Eni ya 400. bisa. Ya no kene maning wong dewek, wong Kedung Jati. Dik, lamun bibisi mene wis ikhlas wis niat arep rewang bantu ning Kakang Bagus Ura. Mendingane gak Arep masih ngobrol. Beli ku. Aja diladeni bae. Ayo. Rada edan gini. Ya bokat. Bibi Siwen. Non. Boceng tang nyetir. Ya kula mah ya boceng pet atau ngulu kula mah sampean. Awas dudu nyetir motor dudu boceng sepede. Beli weruh. Nyetir macan. Kula ngucuan nguculaken macan. Bagian nguculaken ya Bibi Siwen. Ya wis. Los Bibi Siwen yang ngulu uculaken macane bi. Oh, baik kah. Ndak kompening anu kah ning kandang. Ya wis kula nguculaken. Los. Duh. Ireng Kakang. kabeh. Kakang Bagus Urang sampun ketambetan Kakang Sumarni Kakang. Sinjang kira jejatine wayang jejer gunung pinayungan sempla-sempla nimbeane wong ayu maning rupane do mikepit mane wong seduluran mimekepit ora tega dilarang sarang mame aswa minangkan bos saking anjatan aja lagi selawase mama Indri meme Indri nok Indri aja lopi kawe lamu sarang mame Pahri meme Pahri keding man sayang selawase eman sayang saumure Mime Ilham aja sarang mime biang sajalani selawase aja lali saumure gombal merang sapu gombal mime April aja lali mime April aja lali selawase minangka wong dewe sarang mamaku semae keding aja lali sing de babakan jaya eman lan sarang mama cara saya keding aja lopi gawe lamun sing duwe indra disel dewek aja lali selawase bapak tuan rumah sarang ibu tuan rumah eman sayang saumur senajan ragane anggang batine selalu bareng kepautan lelelelakonan sabar nerima wong sabar langkaane Mandara. Alon-alon tadi waton tiwas salon bagian alon sing penting asal kelakon mame raju sarang mame Apri jalani selawase pos moda dewek jalani selawase sekarukir gang marat welang pisan kaya kaca mame Apri aja lali maselawase juragan muda jelok digawe lamun simbar mata negara ningat telapukan dengan baik kelingan bek nang sayang ekengan bek nang belane juragan muda calon dawa pemerintahan wong siji kang rambatan wong siji kang rambatan. Semua pada pasukan komuni diperhatikan baik-baik. Kerahkan seluruh serdadu kompeni, tinggalkan markas kompeni supaya kumpul di tapal batas ing Cirebon, oke? Oke, Tuan. Jangan sampai ada yang ketinggalan. Senang apri jalani selawase senang apri kelingan juragan muda aja digawe lamun. Ai merasa terima kasih setelah diberikan penghormatan terhadap mamanya Raju. Kang Daspan sempat bergabung dengan company. Mari kita berkumpul, oke? Oke, Tuan, oke. Mana mau seduluran senang apri juragan muda sarang maikai ketinggal jalan selawase sing duwe gawe maika aja lagi gawe lamun. Mame aswa minangkane bos daging saking anjatan. Mame endi sareng mimi endi nok indri gedi. Sareng mime ilham kedingan jalali mime ilham. Mime dias. Sareng mime kepine gedi. Kelingan kenang sayang. Itu mangkok you joget-jogetan bae. Oh maaf tuan. You suruh kumpul di sini. Ya betul tuan. Ini atas perintah Tuan Residen ya. Oh betul. You harus hati-hati, harus hormat, harus siap. Oke tuan. Sarang mimi April keding mimi April kelingan kenang sayang mame pari mimi pari. You seneng tinggal di Pulau Jawa? Aduh senang sekali tuan. Senang ya? Senang sekali tuan. Apa you yang dianggap senang? Senang sekali tuan. Saya tuh lihat cewek-cewek orang Jawa cantik-cantik tuan. You mah yang dilihat cewek aja. Cewek orang Jawa kok si babuk-babuk. Ceweknya cantik-cantik. Betul tuan. Baenol. Betul. Mame aswa bos daging paling sayang. Wow. You sulit dikasih tahu. Apa sih tuan? You wedus yupen, uyu wedus uyupen, dong wedus untalen. Resbek gua sampean. Ngerti ning dong wedus mah. Wong Belanda ngerti nguyu wedus. Maklum Pandawa kandang aur. Ai Belanda sing kandang aur. Oh ya kayo. Senang apri, juragan muda. Maika sing jangan lali. Ae pesen sama yuyu semua. Kalau ada Tuan Residen, Tuan Hilton, Tuan Regan, oh iya, you harus hormat. Yes, yes tuan. Tapi ngomong-ngomong kapan tekannya kini tuan? Kok jelaskan deh. Sarang mama kusuma isine babakan jaya. Mama Sarso suwe sekali nunggu. Kelingan kena sayangnya. Dan semua pasukan company. Yes tuan. Rupanya ini Tuan Residen. Hormat siap ya. Wahai sekabeh seluruh para pasukan company. Yeah. Sambut kehadiran Tuan Residen. Oke? Oke tuan. Hormat tuan. Jos. Hormat. Tuan Cemplung. Oke, Tuan Kampleng berlambang pop mie. Thank you. Ini prajurit baru, ah? Yes, Tuan. Serdadu baru. Serdadu baru itu, Tuan. Kenapa ada pengangkatan petugas prajurit company saya tidak dikasih tahu? Maklum, Tuan, keadaannya mendesak, Tuan. Oh, begitu. Yes, Tuan. Apakah sudah paham maksud dan tujuan yang tertentu terhadap company? Sudah, Tuan. Sudah dikasih pengetahuan dan pengarahan? Sudah, Tuan. Siapa namanya? Itu namanya mangkok, Tuan. Orang Jawa namanya jengkok. Bukan jengkok, Tuan. Hah? Namanya mangkok. Oh, mangkok. Betul. Sudah lama bergabung dengan company? Baru saja, Tuan. Berapa tahun? Oh, baru tahu 2 bulan. 2 bulan. Betul. Sudah menguasai bahasa-bahasa company? Justru itu, Tuan, saya itu belum mengerti, Tuan. Belum tahu bahasa company? Belum tahu bahasa linggis. Ah, no, no, no. No bahasa linggis. Apa sih, Tuan? Itu namanya bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Masa bahasa linggis? Jadi masih banyak yang belum tahu. Masih, Tuan. Bahasa-bahasa Inggris. Ah, betul, Tuan. I want to speak. Tahu, I want to speak. Apa ku, Tuan? Saya mau berbicara. Oh, saya mau berbicara. I want to speak Mr. Mangkok. Yes, betul. Saya mau berbicara dengan Mr. Mangkok. Yes. How are you? Ah, how are you apa, Kang? How are you? Apa kabar? Oh, baik, Tuan. Baik, I'm fine. Ah. Thank you. Thank you, yes, Tuan. Ah, ngerti hitungan-hitungan bahasa Inggris? Justru itu, Tuan, saya itu belum mengerti, Tuan. Belum mengerti? Ah. Kalau 1 itu 1. Oh, kalau 1 1. Yeah. Kalau 2 2. Kalau 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 9 9 10 10. Nah, lamun 1 juta, Tuan. Ah. Jangan banyak-banyak. Tuan sendiri keder. Jangan banyak-banyak. Oh, begitu, Tuan. 10 saja cukup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 9. 9, iya betul, Ya, Tuan. 10, oke. Ada lagi, Tuan. Ada lagi yang perlu ditanyakan? Betul. Apa yang tidak dimengerti, Mr. Mangkok? Oh, binatang tuh, Tuan. Oh, nama-nama binatang. Nama-nama binatang. Binatang apa? Oh, kalau kerbau tuh apa, Kerbau Tuan? itu buffalo. Oh, buffalo. I want to eat some buffalo. Apa itu, Tuan? Saya mau makan daging kerbau. Oh, begitu. I do not some dog. Apa itu some dog? Saya tidak mau makan daging gogok. Iya, daging kirik. Dipahami ya? Iya, betul, Tuan. Kalau kerbau itu buffalo. Oh, kalau kerbau buffalo. Kalau harimau? Kalau harimau apa, Tuan? Tiger. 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 Oh, bener ning anu kena silet ke tiger. Tiger itu harimau. Oh, ya betul. Nah, kalau buaya, Tuan? Buaya itu krokodil. Oh, kalau buaya krokodil. Krokodil. Nah. Itu buaya ya. Nah, kalau anakan buaya sih, Tuan? Anakan buaya. Iya, anakan buaya. Takutnya aja mono-mono. Buaya saja. Anakan Tuan sendiri tidak tahu. Iya, betul, betul. Namanya kicip. Oh, kicip. Oh, kalau anakan buaya namanya kicip. Yeah. Nah. Kalau kucing? Kalau kucing, ya tahu. Kucing itu cat. Oh, kalau kucing gering? Kucing gering kecot. Ih. Ya iya, kucing gering mah kecot. Maksudnya kucing yang tidak sehat. Oh, begitu, Tuan. Dipahami ya? Ya betul, Tuan. Kalau rumah sakit, apa rumah itu? Itu house. Oh, oh, sakit vital. Hospital. Hospital, rumah sakit. Kalau rumah sakit hospital. Yeah. Nah, kalau nama buah-buahan, Tuan. Buah apa? Oh, kalau jeruk, jeruk. Jeruk orange. Oh, kalau jeruk orange. I want to eat some orange. Betul. Saya mau makan jeruk. Nah, kalau pisang, Tuan? Bananas, I want to eat some bananas. Oh. Saya mau makan pisang. Oh, begitu, Tuan. Ini harus belajar ya. Benar, Tuan. Kalau salak, Tuan? Salak itu jilan. Oh, kalau salak jilan. I want to eat some jilan. Oh, betul. Saya mau makan salak. Nah, kalau seumpamanya, Tuan, salak 1. Salak 1 itu one jilan. Oh, kalau salah satu one jilan. One jilan berarti salak 1. Nah, Kalau salak dua. Dua tentu. Itu. Ya salak jilan. Betul. Berarti itu jilan. Nah, tuh jilan. Yes. Kalau salaknya ada tiga tuan. Tiga itu tri. Tri. Salak jilan. Nah, jadi berarti tri. Now for the brand over Tom. Tuan. You tidak boleh ke situ, itu porno. Ya saya kan tanya salak ada tiga tuan. Ya salah, kalau satu itu one jilan. Kalau dua? Two jilan. Kalau tiga? Tri. Tri lili lili cungur gede. Ini menghina sama tuan ini. Aduh, maaf tuan, maaf tuan, maaf. Dikasih tahu over Tom. Maaf, tidak sengaja tuan. Ya. Iya. Mr. Mangkok setelah bergabung dengan company mungkin merasakan Betul tuan. Kesuksesan dalam hidup. Betul. Tidak kekurangan. Betul tuan. Tetapi dengan satu syarat. Apa itu tuan? Jangan coba-coba you melakukan tindakan kesalahan dengan peraturan company Nederland. Tidak tuan. Oke. Oke tuan. Tugas you mentaati segala perintah company. Oke tuan. Hidup atau mati. Betul. Oke, saya mau berbicara dengan komandan you. Iya. Mr. Gobar, oke? Oke tuan. Perhatikan baik-baik apa yang diucapkan saya. Oke. Merupakan rencana dengan tujuan orang-orang company, oke? Betul tuan. Yes. Oh, Mr. Gobar. Yes tuan. I merasa bangga setelah I menyaksikan kekompakan seluruh serdadu company, taat aturan dan peraturan, siap berjuang sesuai dengan perintah I sebagai tuan presiden. Yes tuan. Kenapa I mendadak mengerahkan seluruh para pasukan company? Tujuan yang utama, I ingin tahu informasi tentang keberadaan kelompok penjajah yang mengganggu ketentraman company. Bagaimana you setelah ditugas untuk melakukan tindakan pelacakan pakar politik yang berbahaya yang saat saya sekarang menghilangkan dari desanya masing-masing? Oh, maksudnya tuan itu buronan orang company tuan. Bagus Serangin. Yes tuan. Tentang Bagus Serangin. Oh iya. Ingat, kenapa company ingin meringkus Bagus Serangin? Bagus Serangin itu adalah orang yang berbahaya. Oh begitu tuan. Pakar politik yang mampu mempengaruhi para pemuda. Justru para pemuda dan tokoh masyarakat membantah segala perintah company dan tidak senang adanya company bercokol di bumi Jawa atas dasar provokator ya. Itu Bagus Serangin. Yes tuan. Buronan orang company kan ada tiga tuan ya. Ya. Satu Bagus Rangin, Yang kedua, dua Bantar Jati, ketiga, tiga Ki Krapyak. Iya. Ini. Tapi tuan jangan khawatir tuan. Kenapa? You sudah berhasil meringkus buronan company, bagaimana kabarnya? Ha? Belum tuan. Belum. Belum tuan. Buronan yang tiga itu belum tertangkap tuan. Overdom. You ditugas kenapa tidak mampu meringkus buronan company? Bagus Rangin orang yang berbahaya. Kalau tidak ditangkap, dijebloskan di penjara, satu saat akan menyusun kekuatan, menggembleng para pemuda bersembunyi di dalam hutan untuk melakukan tindakan perlawanan terhadap orang-orang company. Berbahaya. Satu bukti, banyak tokoh masyarakat dan tokoh pemuda yang berpengaruh mengikuti jejak lengkah mentaati peraturan Bagus Rangin. Satu contoh Kang Daspan. Oh begitu. Bergabung dengan Bagus Rangin. Waduh, waduh, Ya waduh. tuan. Mamanya Haraju. Senajan wanita, tetapi banyak masa itu bergabung dengan Bagus Rangin. Iya. Sudah Mama Kubu Sumai. Oh betul. Itu bergabung. Apakah kalian mendapatkan kesulitan untuk melakukan tindakan pelacakan terhadap Bagus Rangin? Tenang tuan. Yes. Tuan sabar dulu ya. Karena apa tuan? Ada orang Jawa yang bergabung sama company. Apa tuan gak inget itu? Siapa? Mamanya Irgi? No, Bukan, tuan. Bunda No. Irgi bukan. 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 Apa mamanya Wulan? Bukan tuan. Lantas siapa yang mau bergabung dengan company? Itu Bagus Urang tuan. Oh, Bagus Urang. Bagus Urang. Bagus Urang orangnya sakti. Ingat waktu melawan orang-orang kompeni, bagus urang ditembakkan dan membantuan. Yes, kalau tentang bagus urang, I sendiri sebagai komandan kompeni sudah dikasih tahu. Begitu, Tuan. Sudah dikasih tahu. Malah dalam pengangkatan bagus urang sebagai mata-mata kompeni yang dipercaya, I merasa menandatangani. Oh, begitu. Kenapa I mau bergabung dengan bagus urang? Kenapa, Tuan? Sekali orang Jawa, tetapi luar biasa. Oh, betul. Ilmunya sangat tinggi. Oh, sakti ya, Tuan. Waktu dia bertentangan dengan kompeni, lantas kompeni mampu meringkus, waktu akan terjadi tindak pembunuhan, ditembak, ternyata bagus urang tidak mempan terhadap peluru kompeni. Benar, Tuan, itu. Ya. Tapi bagus urang udah berjanji, Tuan. Berjanji bagaimana? Sama orang-orang kompeni. Dia sanggup meringkus buronan kompeni, Tuan. Sudah berbicara dengan kalian? Sudah, Tuan. Kenapa kalian tidak di awal? Tidak diikuti terhadap Serdadu kompeni? Khawatir dia tidak mendapatkan kekuatan untuk melakukan penangkapan terhadap Bagus Serangin. Karena apa? Bagus Serangin banyak pemuda yang mendukungnya. Oh, begitu, Tuan. Astaga ya Dewa. Jadi Bagus Serangin mendapatkan tugas dari you untuk melakukan tindakan pelacakan di mana tempat persembunyian Bagus Serangin. Yes, Tuan. Saudara sudah bertanya sama itu Kang Daspan, sudah bertanya? Sudah, Tuan. Sama mamanya Irgi sudah? Sudah, tapi dia seolah-olah menutupi persembunyian buronan orang kompeni, Tuan. Ya wajar. Betul, Tuan. Karena mereka tidak berpihak terhadap kita. Iya. Dia berpihak terhadap Bagus Serangin sebagai orang Jawa yang menolak kedatangan kompeni. Bagi orang Jawa yang menolak kedatangan kompeni itu tolol. Bodoh, Tuan, ya. Itu bodoh. Benar, Tuan. Apa sebabnya? Mau apa yang diandalkan orang Jawa? Tuh. Sementara menolak keadilan orang-orang kompeni, akan maut yang terjadi menimpa orang-orang Jawa. Ya tolika, Tuan, kan tinggal di Cirebon kan atas dasar persetujuan pemerintah, Tuan. Ah, Ai betul. datang ya dari Nederland, Betul. datang di bumi Jawa, tepatnya di bumi Cirebon. Ini tidak sekonyong-konyong. Benar, Tuan. Atas dasar persetujuan antara pemerintahan kompeni dengan orang-orang Jawa. Makanya ai bergerak bebas. Barang siapa yang melakukan tindakan pelanggaran, tidak mentaati aturan kompeni, akan mati terbunuh oleh orang kompeni. Benar, Tuan. Ini merupakan kesempatan bagi ai. Yes, Orang Tuan. Jawa tidak ngerti apa maksud dan tujuan kompeni. Yang utama ingin merebut Pulau Jawa Betul, supaya Tuan. tergenggam oleh orang kompeni. Betul, Tuan. Kenapa orang kompeni senang terhadap Pulau Jawa? Kenapa, Tuan? Pulau yang sangat subur, Oh, betul. pulau yang sangat makmur, menghasilkan hasil bumi, rempah-rempah dan sebagainya. Kalau tidak bisa kita merebut, berbahaya. Benar, Tuan. Tapi dalam perjuangan memang butuh waktu, Betul. butuh waktu yang panjang. Kita berjuang untuk meraih kesuksesan merebut Pulau Jawa. Tidak mudah memberikan telapak tangan, tidak segampang memejamkan mata. Banyak tantangan, oke? Benar, Tuan. Oke, kalau begitu kita tinggalkan tempat ini. Oh. Kita mencari ya, pelacakan tempat persembunyian. Ya, Ki Ageng Bagus Serangin ya, Nggih. sebagai pakar politik yang mampu membawa kesuksesan orang-orang Jawa walaupun bersembunyi di dalam hutan, selalu berpindah-pindah tempat. Oh, oke. Betul, Tuan. Yes, Tuan. Tetapi sebelum I berangkat menuju markas kompeni, ya, mengadakan pertemuan kepada Bagus Urang, saya akan memberikan kebebasan terhadap kalian. Oh, thank you, Tuan. Oke, Tuan Kambleng. Tuan Kambleng 5 tahun bergabung dengan kompeni, sudah punya pabrik pop mie. Ih, pop mie. Termasuk kalian sudah punya pabrik extra jos. Aduh, iya. Oh. Saya merasa bangga. Ini apa, Tuan? Oh, pabrik kecap itu, Tuan. Saudara sudah punya pabrik kecap. Punya pabrik kecap bango, Tuan. Tolong kalau bikin kecap jangan asin-asin. Betul. Tuannya seneng. Saudara, oh kopi. Oh, sudah punya pabrik kopi. Oke, saudara. Oh, saudara masih belum punya apa-apa. Berarti istrimu masih ngemis. Oke, dikasih tahu nanti ya. Iya. Ini mangkok. Iya. Saudara belum lama kan? Belum lama, Tuan. Sudah punya apa bergabung dengan company? Aduh, belum punya apa-apa, Tuan. Katanya sudah punya setrum iwak. Aduh, setrum iwak kalau nganggur, Tuan. Oh, begitu. Iya. Oh, ini acara bebas, Tuan. Oke, saya berikan kesempatan untuk membangun semangat dalam rangka berjuang untuk menangkap Bagus Rengit. Oh iya, Tuan. Yeah. Itu kan ada orang Jawa, Tuan. Siapa? Mamanya Raju. No, Tuan. Mang Daspan. Bukan. Bukan, Tuan. Siapa? Mangkok, Tuan. Oh, Saya, oh, Tuan. Mr. Mangkok. Iya, Tuan. You orang Jawa. Betul. Saya orang Kepesing. Oh, Kepesing. Orang asing. Saya orang asing ingin tahu ya seni orang Jawa seperti apa. Aduh, enakan, Tuan. Benar. Betul. Ya, sebut ya. Ah. Bunda Kece. Oh, Bunda Irgi. Bundanya Irgi, bundanya Wulan dan juga Nok Sandi ya. Ah, Nok Eni. Iya, Nok Eni. Pak, Ya. ini ada permintaan lagu. Apa tuh? Datangnya dari Mamai Aliba, Kok ya. Oh, mamanya Aliba. Minta lagune Bebas Perkara. Oh, Bebas Perkara. Ah, Mamai Aliba, matur kesuwun. Ini ada permintaan lagu, Tuan. Dari siapa? Dari bundanya Irgi. Bundanya Irgi. Sama Nok Eni. Lagunya apa? Lagunya Bacakan katanya, Tuan. Oh, Begono. Iya, Tuan. Silakan diputar. Oke, Tuan. Spesial buat bapak tuan rumah serta ibu tuan rumah sekeluarga. Ayo, dihormati. Mamai Aliba. Aku Mamai Is Kang Tarwati. Oh, Bunda Irgi. Nok Eni. Aku Nok Eni, Bunda Irgi. Matur kesuwun. Mamanya Raju. Nok Eni. Kang Dastan. Kanggo Bunda Yaril. Mama Kusumai. Cukup sampai dikene aja suwe-suwe. Mamanya Irgi. Lawas hubungan Matur kesuwun. Atine Mama Irgi. Bekel nyabaranane ngukur khusus selawase ketekan batin percuma ngawin. Mamanya Raju. Sampai dikene. Mamanya Raju. Mama Irgi. Aku Nok Eni. Kanggo Aang. Irgi Nok Eri. Kanggo Nok Aang. Mama Aliba. Mamanya Raju. Kang Daspan. Mama Ipa Dias yang punya wilayah. Nok Eni. Oke, Mama Ipa, anggo sapa teh? Kanggo Bunda Yaril. Mama Kusumai sing duwe babakan jaya. Mama Is Kang Tarwati. Kang Daspan. Teh Unci. Obral cinta lan rayu. Kang Daspan saya. Wong lanang aku. Bunda Irgi. Kaya wong pacaran tentang babangan barengan. Bunda Raju. Kanggo Mama Raju. Bunda Raju. Kang Daspan. Mama Irgi, Nok Erni. Mama Irgi. Mimi Stephen, sing jaga belut. Mader jagat abah. Mama Wong Irgi. wadon masih berat pada panikam. Bunda Arep Irgi. beri arep sing babu. Kanggo Nok Eni. Apa pengene pegel nyabaranane ngukur khusus selawase. Orang Jawa kendangnya hamil. Tekan batin Bunda Raju. cuma ngawin. Kanggo Kang Daspan. Cukup sampai dikene. Bunda Raju. Kanggo Bunda Raju. Oh, Bunda Raju, Bunda Raju, Bunda Raju. Nok Eni. Nok Aam. Bunda Irgi, Nok Eni. Mbak Susi. Mama Alifa. Mimi Unci. Mama Nok Ipa. Eri, Nok Wawas. Nok Eri. Nok Wawas. Nok Eri, Nok Wawas, Kang Dastan, Jalan-jalan kanggo Nok Eri. Bunda Raju, Kacung Raju ya keding. Obral cinta lan rayu. Bunda Raju, Wong lanang aku Kang Dastan saya sayang. Wong bacakan setambah mangan barengan. Bunda Raju, Bunda Raju maning, nah Raju. Mimi Mama Unci. Alifa, Penting karena Mimi Dias kan. Mimi Dias jalan. Bunda Raju. Mama Irgi. Matur jagat abang wong wadon masih berang Kang Ono, pada pating klambruk arep kering arep sing babuk Papai Oja, apa pengene Mamai Oja. Cukup sampai ning kene Ini sayang, aja suwe-suwe Bunda Bulan, lawas hubungan Mama lara atine Bunda Ratno, nyabaranane Bos Jepang, ukur khusus selawas Juragan Koler, ketekan batin Ayah Bari, cuma ngawin cukup sampai ning kene. Nok Eni sayang. Makasih bundanya Irgi. Senang ya Tuan. Itu tadi tokoh masyarakat yang berpengaruh. Siapa tuh Tuan? Namanya itu Mamahnya Raju. Oh, mamahnya Raju. Kesempatan Ai bergabung dengan orang Jawa seperti Nok Eni, Betul. Bundanya alergi. Bukan Tuan. Siapa itu? Irgi. Bunda alergi gitu. Mama Alifah Tuan. Bunda R, Irgi. Mama Irgi. Ya betul Tuan. Ya saya senang, tapi dia sudah punya pendamping lain. Iya betul Tuan. Kita Jangan. Menghargai ya. Jangan Tuan. Nok Heri, Yes. Nok Wawas, ingat, dalam hati Ai ingin selalu berdansa. Namun sayang, mengingat tugas yang berkaitan dengan politik, rapatkan barisan, siapkan perlengkapan senjata, kita lacak tempat persembunyian Bagus Rengin. Siap Tuan. Hidup atau mati, kita tangkap Bagus Rengin, oke? Oke Tuan. Let praying to go. Bigai. Please go. Siap Tuan. Mama Tasya, Mimi Tasya. Kurang sempurna bagi company. Melihat serta di company ada yang berjalan yang ngegang, Mama kowo suma iya kendi. Tapi gak masalah. Yang penting Ai bisa menyusun kekuatan kompak untuk merebut Pulau Jawa. Mama Carso. Tunggu tanggal mainnya. Selondawa pemerintah wong siji kang kurang batang. Wong siji kang kurang batan ora sangka senang rapi aja lopi gawe lamu juragan muda dhewe kejalani selawase mai kasih gue gawe eman-eman sareng mame aswa bos daging saking anjatan emanan sayang. Mamae Fahri, Mime Fahri, Mimi April, Mimi Depi, sarang Mime dia seketingan. Allah, Gusti Kang Maha Suci. Kabaran temen nasib diri. Rumah tangga sing awit cilik tumekang tua. Kaya ngapa juminten dipai kebahagiaan? Dipai cukup sandang kelawan pangan. Mama Indri sareng Meme Indri Nok Indri kediang basayuran. Mama kuwasumai eman sayangan. Urip selalu pas-pasan. Luru esuk kanggo sore, luru sore kanggo esuk. Kadang-kadang sing dadi laki beli ketemu kelawan dalan yang pangan. Apa maning waktu-waktu kin sing arane masyarakat sing arane ngalas Bantar Jati lagi sibuk peperangan, sibuk ngelawan penjajah, termasuk laki nisun kang sempuh beli balik-balik ning omah. Serang keluarga. Aja lali selawase aja lali Mama Aswa bos daging sing anjatan. So kadang-kadang awan bengi tek pikir tek kula tek wali apa si arep mengkenen bae tak kononnya uripe juminten. Sedangkan sing arane umur tambah tahun tambah tua, bakal wis tua terus beli payu rumah tangga maning karo wong lanang sejen. Apa si juminten kun jaluk marian bae kaya karo sing dadi laki. Kayane wis pegel nyabarane, wis mentok bakaya. Jika pacar jiwa membelani kebenaran Mami Aswa bos daging saking anjatan. Kaderga kita kurip gelaka sing diberati. Anak ngaderga beli duwe dunya ya pamani berarti umah kaderan wis rubung alor rubung itu kenang jangin puting beliung maya beraratan. Nah ilah loh tanggaya belum kita beli dulu ditawani jamu yus menar itu tangi mah bulan tiga kerja bu serang mimajiku selina keding sarang calon kowo sing sekar mulya yang keding Mama Endi Meme Endi bos sayam putih Karangasem. Kita kupengin jamu bari rosa indahnya anak beli sih jamu tolak miskin kumang. Yalah kan agak tolak angin. Tolak angin mangin kita mah belum sedia obati maning karyanyul bega bakal masuk angin. Mulane bu wong makaya batur kemola. Ya ora ina nun mah kita kumola batur buru tandur borongan ya melu. Ya oleh pira borongan. Ning rombongane lencop kan. Oh si Kedung Jati. Ya melu jaragan borongan tandur. Mane-mane wong seduluran ora tekan larane. Mimajiku selina aja lopi gawe lamun. Barang anu ku sekine mari dadi bos borongan tandureku. Seumpama ibu melu tandur bisa beli mundur aku. Barangan. Kayane manggal ngapa dambles bapak. Batur gawane 10 colok kok kita masih jibai ngacir terus. Ai. Ya sing penting bayaran mah pada. Ai kono. Sing penting oleh sega bakal sore sebuntel. Ya kaya batur kabu pada mangkat ning Taiwan, buning Arab. Iya ya. Enaknya mah mangkat ning Arab lurus sing gede ya Mang Dara. Nah, jareku wong Arab kok. Jarek semene-mene ya. Dudu konon. Semene-mene Arab mah. Beli. Apane, Cang? Gede dunyane. Iya semene ku gelange Mang Dara. Gelang ae bukat barang ya kita mah. Ngores bae. Bak wong yang arep ku sandang anak semene-mene. Oh, sandangane gelange. Gelange. Lange. Iya pengen kita kok kayak kono. Kita kok beli sekolah Mang Dara. Aduh, kok mulane Bu keduhung tene mangguri wong beli sekolah. Iya kita lamun duwe anak karep kongkon sekolah. Iya ya Bu. Mau sayang kita ketua semene beli nganaki. Beli nganaki Bu. Beli nganaki. Dadi ibune pengen nganaki. Ya pengen lamun dadi ya mah. Dipacak kenapa ning darum. Aduh temen tekan darum-darum. Darum mah gampang anak-anak. Karena bocah kan. Iya. Yang ya. Tuli laris bocah kayak kan. Pengen tuh anak sampai dipacak-pacakakan gila-gila tem. Laki ini kita ku lagi perang hari sampean mana nih ngubak beli melu perang apa? Bu temen gak Bu kongkon ketembak mati pisan. Idi. Kita menyusup bae Bu. Batur pada berjuang membela negara. Wedi kita mah Bu ngadepi wong Belanda kudu pistol dia bedil. Bakal wong Jawa nganggone tepel. Ai tepel. Aja kok sini tembak kok tembakan tepel dingin pletok. Oh, nganggo bandring. Ih, beli pada duwe akal sampean. Mari laki kita beli balik-balik ini. Oh, ah, kita mah wedi bokat mati. Oh. Mang Dara. Laki kita kan wis seminggu kini beli balik-balik. Si beli balik-balik ini. Kita nih beli deh beras, beli deh duit. Wah. Aja wara-wara laki kita ya. Apa sih? Kita narepan melu dedeh. Dedeh? Iya. Oh, sampai nih duit dagangan kacang. Beli. Dagang jeruk. Ora. Si dedeh apa, Bu? Kayak batur kan yang warung cetol. Ya bener, Bu. Indahnya masih payu beli wantan sekitar ya. Bu, bahkan yang cetol mah gede-gede jare. Udah duit deh konon. Kita aku nyagerakan laki baik aku kepipil Mang Dara. Aduh, aja baik ke Bu wong duwe laki aduh. Barang kita kebagian wong beli duwe ga Mang Dara yang bolak-balik ning salon. Oh, yang kayak konon tapi itu wong ora duwe. Ya kader anak beli duit jadi bakal dipai duit ning laki kanggo kon nempur beras beli tak tempurna beras beli. Wong ora duwe aku suk. Kanggo bonding, ki kanggo bonding ki. Yang bonding ku beli sedikit regane. Aja wara-wara laki kita lane. Pantesan, pantesan makayan tok bae kanggo kaya konon bae wadone. Menang kita narep dede ya. Ya jarak tua-tua maning Mang Dara. Ya bagian terus tukang lektor. Hah? Tukang lektor. Tukang lektor kebagian sampe kakek duwite. Tukang gerabagan ning kono. Bagian gawane gabah. Sing pasti mah tukang bebekan. Bagian disewakin dong. Wis kita masing penting mah dari duit apa bae Mang Dara. Idi kaya kono temen wong wadon ya. Ke dinakin kana wong jalukan kene. Apa jalukane, Cek? Mamai Raju. Oh, Mamai Raju ku apa jaluke? Jaluk rebutan lanang. Wong, ya iya saking melarang lanang ku, Bu. Oh, ya larang lanang ya. Ya iya mulane wong wadon ku aja pada selewa-lewa. Konon. Jadi kita salah. Salah. Terus kacok seumur urip. Terus ku Mamai Rapi ku tuan rumah. Hai. Mamai Raju mamajikan tua. Bu. Non. Jare Maya Yolip karep mene cikin ibu. Siapa sih ya Yolip ku? Ya Yolip kah? Sing de balik kah? Sing de balik kah? Nok Olip. Nok Olip. Iya, Nok Olip. Iku sing ning ngarep sih pada sawer beli ndare blok. Jadi sawer ingon. Wis ngurupi gini, Bu. Kok mimine Irki karo Nok Neni Eni. Wis ngurupi wis. Kita kayak ngapa disaweri Mamai Irgi. Iya ganang ah. Rebutan lanangnya diputer kanggo Mamai Raju majikan tua ya sarang Mamai Rapi minangka Mama Akmad dewek. Bari Mama Iis. Mama Daspan. Mama Iis. Mama Iis. Kang Tarwadi. Kok ngendi oh Kang Tarwadi. Kanggo nok ajenge keding sing duwe plawangan nok ajeng. Mamai Melati sing duwe bangong. Kanggo Bapak Daspan minangka Mamai Rapi sareng Mimi Rapi tuan raja. Mamai Raju sing duwe lagu majikan tua. Bundai Irgi, Nok Eni, Nok Wawa Sekedi. sih. Ibu Atun tuan rumah. Ibu Atun. Senajan disandangi emas gebeg sepadan wong diwayu. Oh, iki durung liatan. Lara pikiran bos endok, bos endok, bos endok, bos endok. Dan siapa sih sayang? Mama Restu, Mimi Restu, Mimi Restu. Najan urip pas-pasan sapa meneng kontrakan Mimi Tasya. Oh. Aja rebutan lanang sayange emane siapa sayang pengen dewekan bae. Aduh mama ini jam bos Korea. Najan demene Mimi ini jam segunung Semeru bos Korea. Kula beli sanggup Mimi April yen arep diwayu. Bagen mundur Mimi ini jam gagal kawine kali borongan baik daripada larang. Oh, Mimi ini jam yen demen kula gandeng rabine Mimi Restu yen demen Mimine Restu putusan kulane. Mimi kita, Mimi kita di duitnya pada bungkulan pada bloli. Mimi ini Tasya, Mimi ini Tasya, Mimi ini bosendok, bosendok, bosendok. Yen siapa aja sayang? Nok TV, Bongan Jatah, Nok TV, Bongan Jatah, Nok TV, Bongan Jatah. Yo Ibu Atun, Ibu Atun, majikan tua, Ibu Atun, Wong Babakan, Wong Babakan. Senajan disandangi emas gebeg sepadan wong diwayu. Oh, wong Babakan sayang lara pikiran angel wong anjatan nok wiwi wong anjatan nok wiwi. Najan urip pas-pasan turune ning kontrakan asal seneng. Oh, nok wiwi wong anjatan aja rebutan lanang nok wiwi sayange nok wiwi pengen dewekan bae wong anjatan maning. Najan demene segunung Semeru kula beli sanggup arep mari Dede Wayu bagen mundur gagal kawine daripada lara. Oh, Mama Raju yen jaman Mama Raju pegaten rabine yen demen rabine Mimi Atun putusan kulane. Mama Raju, Mama Raju, Mimi Atun untuk nabli majikan Mimi Atun majikan nom. Wis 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 ketane pada dirawati maning bae. Wis paling oli 25.000 pada kejem-kejem. Iya maksud. Pada kejem-kejem lah ketane pada digesek bae.